Piye lur kabarmu nang Indonesia? Zaman pura nang Indonesia? Nah aman Indonesia ya alhamdulillah. Nang kene ya ngene kabare nang Hongkong ngene iki lho. Ya dina-dina ya ngene iki, negara amerta iki. Sarapane ya mung ngene. Ini ya disyukuri. Soalnya awake dhewe melu wong iki kudu ngalelah manut. Yang penting majikan apik, gaji lancar ngono. Ana lur. Ya sedih pandeng ke nang omah ya sak penake dhewe. Arep mangan apa wae kelakon nang omah ya. Sementing kan duit enek ya. Ning kene misal duwe dhuwit ya arep tuku-tuku ya ora kesampean wong ora entuk majikan. Nek majikan ribet ngono kuwi masamu lur. Ada arep mangan-mangan ngono kuwi kepen kae ora oleh masamu. Kudune yang disediakan majikan, awake dipangan. Misal awake tuku apa-apa ngono ya konangan majikan. Ini majikan ya ora oleh masamu. Piye rumangsane iki? Wis ngono kuwi, majikane serba nganu wonge kuasa.